Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai murid-murid kelas telu, sehat-sehat kabeh kan? Dino iki wancine sinau basa Jawa yaiku nulis karangan utawa nulis crita. Sadurunge nulis crita biasane iku nggawe cengkorongan utawa kerangka karangan. Cengkorongan gunane supaya bisa runtut menawa arep nulis karangan utawa cerita. Cengkorongan utawa kerangka karangan iku bisa arupa tulisan utawa gambar. Tuladhane cengkorongan arupa gambar yaiku ana buku Tantribasa kaca 100. Tuladhane cengkorongan arupa tulisan yaiku: siji, ngadepi lebaran kendaraan ing dalan rame ora tau sepi. Mobil-mobil sing kentekan bensin padha ngisi bensin. Surti nggunakake kendaraan umum supaya ora buang-buang energi lan bensin. Numpak sepur bisa dicoba nggawe hemat energi, aman lan bebas macet. Nah, sangka cengkorongan mau bisa dadi crita kang urut. Lebaran. Ngadepi lebaran kendaraan ing dalan ora tau sepi, malah kepara macet. Kabeh padha arep bali menyang desane, saperlu sowan marang wong tuwa, sungkeman nyuwun pangapura sakabehing dosane. Surti kancaku sak desa ing tlatah Kediri winginane cerita olehe bali saka Jakarta rekoso banget. Ana ing dalan macete ora karuan, nganti padha kentekan bensin. Mobil-mobil padha diisi nganggo bensin kemasan kan regane luwih larang. Amarga kahanan arepe regane luwih larang ya tetep dituku. Saka pengalaman mau, Surti duwe panemu menawa nggunakake kendaraan pribadi ing wayah lebaran pancen rekoso tenan. Surti mesakake nyawang bapake anggone nyetir. Mula luwih kepenak nggunakake kendaraan umum supaya ora buang-buang energi, ora kesel, uga ora buang bensin. Manut panemune Surti, kendaraan umum kang kepenak, bebas saka macet lan murah yaiku sepur. Ora butuh konsentrasi nyetir, nggone longgar lan aman. Pokoke numpak sepur bisa dadi alternatif sing bisa dicoba. Hemat energi, aman lan bebas macet. Cukup tekan kene pembelajaran dina iki, dilanjutke minggu ngarep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.